Ah, masih sigar Kang. Nek nggo gawe barongan iki Kang lan. Ra Kang lan nyigar wis entelep kalau Kang. Alah. Tak pantek we. Tak pantek ben juragane mrekejer. Bolong to. Wak seseli carang untuk graji kan. Roman, rambutmu ini mau peti rambut keriting ngono kok. Apa-apa iki bonsai. Bonsai semakin keriting semakin mahal. Nek kayu semakin tua semakin panjang ya mahal. Nek jempol semakin keriting. Wah, kuwi ya larang, Man. Wis meneh-meneh nemu sono kling sing tong ini kan. Bolong-bolong ini. Wis, pokoke di skip sik Kang. Iki nek ora ngeblank wis gale kaya donat. Daripada golek uceng kelangan delek wis trimo ora sik lah iki. Di skip Kang. Ora masuk iki. Sono keling ning enom iki kurang bagus. Klipeng iki. Duit. Soran-soran karo Pak Yai bayaran kendel. Lah 50 kayu udah kurang 200. Puluhan tuwek kan iso 5. Iki nek ngene iki gali wis tidak diragukan lagi. Lu leset ini wis dah gali tok kan. Nek yo ngerti dhewe karang ning kene papane Kang. Ngisor jurang dhuwur pereng. Arep tekan kene we keplorot-plorot we. Yuk bayar. Gas. Gede niki 550 nggih. 11 nggih. 550 nggih. Dipangestoni mugi-mugi bathi. Amin amin. Amin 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 wis janten ndongake wis kaya mbokne dhewe iki. Pun ngoten niku mawon nggih, kethok nika. Nggih. Kayu ki larang regane nek pinggir dalan adoh ora ana regane Kang. Kayu Kang obah wah duit Kang. Kayak gotongan kayak bayaran Kang kayak ora sambatan kayak. Wah, kulo direwangi jempalik ngono kae. Tak pantek we. Tak pantek ben juragane mrekejer. Bolong to. Wak seseli carang untuk graji kan. Lumayan kacak 100. Tutuk. Ayo. Kurang cilik yo. Apa iki bakune ya? Wes. Mari. Kasih, Man. Wes 30-an murni. Metu banyune, Kang. Nek ngene iki
Jare legi, Kang. Jajale, Kang. Jale bening lho. Bening, Kang. Tak jajale, Kang. Rasane kok oli, Kang. Pemergono gerajine mau. Infone Kang iki kira-kira dombe enak ra iki, Kang. Iki, Kang, tak wae ngerti, Kang, kegiatane bakul kayu sing ora ditawani kayu para blantik-blantik maklar-maklar ngene, Kang. Ya tem mlaku-mlaku ning kebone tanggane. Ora kebone wong mbuh sapa kuwi ora ngerti. Iki ono kayu sengon. Nah, iki diobeti, Kang. Timal regane piro? Bar kuwi paran nang sing duwe, Kang. Tibane rego, Kang. Kirane engko ki wong ora butuh duit dinominalke. Engko kan wonge nganu, Kang. Ndengen-ngen. Wah, aku ndek sengonku payu semene iki. Kan wonge njuk ndek pemikiran to, wah ana dite semene tak dole kono butuh ngono kuwi, Kang. Di rembuk, Kang iki. Ana rong iki. Halus-halus sih, Kang. Mbok menawa, Kang, kena murah no. Kena nggo butuh metu beras sih, Kang. Rembuk sih, Kang. Oh iya, bet 2 meter, Kang. Ning langsir iki. Lenger. Ayo nono jan. Tuwek. Langsir kalau munggah kono kae. Wis butuh helikopter iki, Kang. Jan. Masih sigar, Kang. Nek nggo gawe barongan iki ra, Kang lan. Ra, Kang lan. Sigar. Wis entelep kalau, Kang. Alah. Wah, Rembang habis, Kang. Eh, 190 kurang 5 mili. Dianggap pro kanca dhewe. Ini ngono ngopi kawan. Gua ambilnya lagi mungkin buat buru-buru. Di kepori. Sekarang ini maksudnya nak mau nang tengah-tengah kono kok blok ora apa-apa asline. Heeh. Ini sekarang gini iki sak uang. Cek omah Jawa. Cek 30 juta. Ini Jawa ora digawa. Nah istimewa, Kang, kae. Ndenge make. Iya. Nek sapa Harus sendu langsung. nek kene butuhe kan itu ambokal sama mau jangan ambokal segini panjang di anu nek adinggung bisa panjang apa ngono nggih baca dinyake nang kowe satu Bang kok mungkar Siap pasang meneh iki, Kang. Sing minat wis kok DM ku tak kei video sing lengkap. 100 berapa ini? 50 ini 180 2 meter. Totalnya ini semua tebang. Bismillah. Muga berarti cek kayu weru, Kang. 150. Dawa tenang nek kayune mah. Ya 1 juta. Tak ngene sithik iki.